Tibake, Mbok. Dalange sing ngongkon gepuki Riko iku Marlena. Astagfirullahaladzim, tibake adikku dhewe ta. Gak santai aku. Segere, Mbok. Ya, ayo ngaduk, Mak. Senenge, Mbok. Mari nang Tegalan langsung adus kene iki. Ya seneng aja nih, Nak, seger. Tapi ya ngono nang mentaso. Lah kok klebon pelus irungmu iku. Aku tak ngosok sikilku sik iki dilu. Lah sik seger iki lho, Mbok. Oh, ya sak karep-karepmu wis nek ngono. Hati-hati klebon pelus. Kosokan watu ning kali nyamplung ning kadung. Jaman biyen durung usum sabun. Andukku mung cukup anduk sarung. Dolananku motor cilik saka Lempung. Bis kolo bis kontol Paris. Wis nak mentaso nak, ijo kok awakmu iku lek gak mentas-mentas nang ayo mulih. Ya Mbok, mari iki yo. Wis ndang mentaso. Kon tak tinggal mulih lho mari iki lek gak mentas-mentas ae. Wis wegah aku coba kali cok ngene iki. Weteng-weteng wis luwe iki lho. Iya, Mbok. Lek jamanku biyen ngene iki nak, ruame lek ya ini iki, golongane wong adus, wong guyang sapi. Wong lapo ae ana nak, wong umbah-umbah ya nang kali ngene iki lek jaman biyen. Lah saiki kok wis gak ono, Mbok. Ya saiki ku wis gak ono nak. Wis padha duwe jeding dhewe-dhewe, banyune wis teko nang omah. Lek biyen lek gak nggo bumbung ya gak oleh banyu nak, gak teko omah ngene banyune iki. Iya, Mbok. Sakjane penakan ngene iki yo, Mbok yo. Alami teko sumber kan banyune. Lah masih saiki sing tutuk omahe wong-wong ku ya teko sumber nak. Lah kate teko ndi maneh lek di kampung kene. Wis iki lho nang pupurono, awakmu nang mulih. Nyoh. Sik kerasan tadi Mbok aku nang kene iku penak. Lah lek kon masih ono ndek kali sedina ya betah. Wong kowe iwak kotes nyoh koplokmu nyoh. Kelak gendanani kok. Iya mbok wong katumba-umbah. Ayo mulih. Ayo. Wis nduk, dhisik nduk. Marlena. Nah. Metu kok nah aja singitan nah. Mul. Nandi rek anake sak mbok-mbokne iki. Nah Marlena. Kaya kono nang jero mang nah enak. Nah. Nah Marlena. Metu nah. Kon mbok singitan nang lenge semut tak goleki lek saiki nah. Nah. Marlena. Nah. Mul. Nah Marlena. Nah.
Marena. Metu wae timbangane tak obong lu omah iki. Mul. Mbokmu jangan metu mul, aja le singitan mul. Wong gorong kadung lu mul, lek musuh aku mul. Nah. Tak hitung sampai 3 gak metu tak dobrak lu omah iki nah. Marlena. Anjene jarak aku kon yo nah. 1 2 Nah. Oh, tolong. Nah. Nah, direk Marlena iki. Lah mang koyo ana omah saiki iso kothong plong iku lho. Ditenono kona Marlena lek ketemu aku yo. Kok iso minggat iki lho sak anak-anake genok omah. Nambi mul-mule iku. Duh. Cepat. Cepat. Mbak Ceng, nanti cepat. Genok ceper, nalas melok golek kayu mbok. Apa sih? Ya gak apa-apa, Mbak. Ate tak dolen. Aduh. Kok ni kero ta, Yor? Yo ya sepurane, Mbak. Wong gak sengaja. Mamulo, lek tangi turu iku raup. Cek gak koyo wong kakean obat ngono, kero. Lah motoku kenceng ini kok kero. Sepurane Mbak Ceng. Wong aku iku mang ya gak salah. Gak salah, Yor. Gak sengaja, Mbak. Oh, lah nubruk koyo ngono jere gak salah. Lah aku gak sengaja, Mas. Loh, aja diombe iki. Sek suwe Mbak Ceng. Lek gak suwe tak anteni nek kene wis. Ya suwe ya rong golek kayu. Lek kon kate ngenteni yo entenono ndek kene. Tapi aku kate dodol. Duh, ya wis Mbak Ceng tak mule. Lah kok suwe. Mulya ya. Yo yo lah kero ah. Yo opo niku ya? Arek lek kakek obat ngono ku. Dadeane. Arek kok iso ngango ngono. Ya mbok lek biyene cilik kakek puyer ya ngono ku mangkane jenenge puyer. Duh wis. Makaran dunia tak keper langsung. Ini iki Marlena ketok langsung gentirit melayu singitan iku lho. Mon. Lo. Mbak pesenane lho yo apa sida ta enggak iki? Wis semboyut, aku ora ngatur pesenan. Mon. Yo pose stres ayo apa iki? Pesenan gak sida dijoko. Batang ta iwak iki. Habis ke? Sida ta enggak? Lek gak tak uncalne menisan wis. Apa yut? Kate kon uncalno, ya uncalno buakan lah iku sing peceren. Wong iku ono dagang-daganganmu dhewe. Sing rugi lah kono. Wis karen mulya. Mon, golek celuki rek mbok tangi wis salam. Oh, anjene wong stres bisa niki ya mari iki dipeseni. Ora kiri peseni maneh. Kok iso turu iso enak-enakno iku lho. Marlena iku lho ya apa judulane Aduh, kon iki aja bengok, aku iki sekaloren. Masalah tak gebang. Babak ora ngurus. Barene wingi lho apa kon tak kon gebuki gak sida kon gebuki iku. Duh, langsung waras Apa Marlena? Waras ah? Berarti wingi aku gebuki gak tepat iki, paten drebok wingi iki. Waduh. Apane ya saking akal-akalanmu wingi iku. Paling Marlena gak kon gepuki. Deloken ngene iki. Sik krungu suara aku lho wis mlayu kebirit-birit mon. Lah terus ya apa lek nyekel Marlena? Ya gampang ti, dipancing ambek jagung gak kena. Lah rumangsamu Marlena iku petik tak kok dipancing ambek jagung. Ya kelakuane kaya petik ti. Oh. Age apa saiki mon? Apane? Iki lho coba dalane sida ta enggak iwak iki. Lek gak sida tak uncalne menisan wis. Anteni mulai mangar metu-metu, awak kesel dijobo ngenteni. Dadi seribut iwak ae kok iki yut. Ya uncalne wae buah-buahan ngono lho. Bare sapa sing ngon ngenteni wong aku ya ora ngomong ngenteni. Wis mulya. Lek kate kon buah-buahan iwake.
Wah, kon iki kate buat panganan. Lah wong aku pas wis kadung bayar kon. Lah wong karepku duren ambek iwak iku tak kolek. Barene Oh, lanjut bojoku iki kok stres. Kok nampani ngene tok lho ora gelem. lah ya iku yuk. Lah ya ora iso bayar. Wis kari nampani tok, wis pesen wingi. Lah kon kok kira aku stres ae sih Yud. Kon niku ya ngono mon. Lah wae kon ndo tak nek barang iku mari dibayar. Ngono meneng ae. Barek duren bongkeng ngono ya kon tuku. Lah aku mosok butuh durene tadi. Wong aku ora butuh isine lek duren iki. Butuh kulite lho lek kok ukur rek bengi. Barek godhek ucap kunane gak waras-waras iku mon. Godhek iki dikokno salep, ora dikokno kulite duren. Kon barang iku mulya Yud. Lah opo kon anteng nek kono iku wong mari dibayar ngono kok. Mulya. Dodo Riko bojo lek koyo ngono tinggal mun. Tak golekno lek koyo iku ae. Ewon lek koyo iku ae. Wis, dimiri tambah bek lek koyo ngono ae. Lek ono pesen loro aku Yud balik. Yo. Beres. Golek model sing opo sih? Sing koyo iku. Aduh nyocote rek. Mbok, Hmm. aku tak leren sekolah ya, Mbok ya. Lah gawe apa leren sekolah iku? Ya cek iso nang Tegal bendina Mbok Amerika. Oh, ya wis ora kathik. Karuan nek preyae melok mbokne golek kayu, golek apa nang Tegalan kono. Kalau apa kon kate leren barang iku? Nek jere aku iku, Mbok, karo nek golek kayu timbangane mikir pelajaran. Oh, ya ora kenek ngono, Nak. Sekolah iku penting. Lah lek golek kayu ngono penak, Nak. Kon nek prei sekolah, melo mbokne nang alas. Lek wae sekolah ya gak usah karuan mikir pelajaran sekolah, Nak. Lah apa gambok pelajarane lho ewo. Ewo lek dipelajari teko titik suwe-suwe ya iso. Aja dumane ewo, Nak. Kon gak gelem belajar. Malik goblok tadine arek. Lon cacakmu iku. Ya buru macul malian soalnya biyen leren sekolah. Loh, lah Caca ben gak sekolah ta, Mbok? Bapake sekolah kon iku. Wong kelas 1 leren. Jarene polahe gak dikeki mangan kon nang gurune. Oh ngamuk. Makane kon aja sampe tiru Kakang. Ngono. Oh iya, Mbok. Nek perayaan ae wis aku tak melok Riko. Ya iya. Lek pas wayahe preyan sekolah ngene iki ae ngewangi mbokne nyambut gawe nang alas, golek kayu, tandang gawe apa ae gak apa-apa, Nak. Lah lek wayahe sekolah ya aja eman sekolahe. Berarti engko lek mari penggawean ale dolen ya, Mbok? Yo le, Nak, lek wis mari penggawean. Dadi preine sekolah iku cekne ana olehe. Tapi yo ngono, lek wis wayahe asar mulih ngaji. Ngono lho, Nak. Iya, Mbok. Oh, Mbak Beta. Yo, Mon, kon tasik Mon, sik. Aku kate takon penasaran aku le. Lah penasaran opo sih beda? Riko iki aja nggarai tambah mumet ae. Ndas kuwi sekaloren. Sasalah gebang Riko wis. Gak ele. Sing viral iku lho sapa? Kon nancine nyekel maling ta? Maling. Lah maling sing ndi beda? Ya maling sing dibuntel lakban kaya teletabis iku lho, Mon. Lah wis viral ta ndek TV, ndek HP ono kabeh ngono le. Iku genahe maling apa-apa iku le. Loh, mosok e beda? Lah wong lek genah viral sak donya ngono, Mon. Wong anjuk kesuwara anjuk ndek Thailand, ndek Turki, ndek Trans 7 lho. Sak luar Indonesia kabeh ku tek sebar, Mon. Kok anjuk direkon genah kuwi apa sih?
Aduh, FYP wis beda videoku. Aduh, bledak wis saiki. Koyo aku saiki beda. Akeh duwike iku. Lah barek sapa sih mon kok diduga judule iku lho sapa kok diduga tadi maling barang iku le. Yo kelakuane arek berarti TV ta beda iku. Kolangane Peri, Roni, Salamun. Wah, Riko iku. Iku cair beda calone. Bledak dadi sak dunyo iku. Tapi yo saken ta mon, lah viral dadi maling. Lah kok viral api gak apa-apa le saken arek le. Tuwas sebar ta kon niku. Wis Riko iku aja mikir iku beda. Saiki Riko nang omah mesti wis maprak-maprak. Lah jere Riko kate nang omah kate rejek-rejek. Wis nang kono nang omah kono. Duh, iya mon, lali aku mon. Tak tutuk nang iki dhisik sik yo le. Ngamuk paling bojomu kok le. Iya itu tuh ndang ketano tapi. Iya. Ancene kiri lek mulu rek. Ngene iki ngimbal teko alas ora nyang. Tapi lek wis ana pinggir rembong mari ndik graji kok nyang. Ngile penake tok. Penggawean iku ora ndoprak-ndoprak Hul. Kadang-kadang nya. Ana apa wis payah aku entas teko macul iki. Wis tak lah Kang Don, rinio lo dilu ae. Aduh, ana apa maneh sih Hul? Petengku iki selak luwe tak mulih sik aku. Wis tak lah, rinio lo ambil rokok-rokokan. Oh, epet kene iki. Riko gak golek tambah wang macul lah Kang Don. Aku tak melu apa Kang Don? Ya golek Hul, lek wang macul e, tapi aku ya milih-milih. Ora wong sing dok nyengen kaya kon wegah. Mau melok Kang Don, tak gawe tambah-tambahan lho. Sik ta Hul. Lah kali penggaweanmu ya wis gak ukuran akeh. Kon kadang tak delok budal jam 6 isuk, mulai jam 6 sore. Lah mosok sik kurang ae kon niku. Sik kate melok macul aku barang. Lah ya apa kon nek ngalami? Lek karepku iku Kang Don, aku lek melok bolori kok macul. Budal-budal mari magrib ngono Kang Don. Mulane jam 12 bengi. Kok sik ta? Kali kon iki ya sik bujang, kok sampe koyo ngono karepmu. Langgitmu wong kate budal kemit kaya apa, budal magrib mulai jam 12 bengi ku. Iki ngono macul. Gak apa-apa Kang Don, tak nggawa senter aku. Lah timbangane meneng lek bengi, ambil tambah pengalaman. Lah nambah pengalaman apa? Nambahi remek sing iya. Tapi gak apa-apa lek kon maksa-maksa. Kok bengi ayo melok aku nggo lenggis. Nanti Kang Don. Buka toko Mas, jam 12 bengi kok. Waduh, lah iso Kang Don mlebu. Wong aku ae gak duwe ijazah. Lah opo gawe ijazah barang Hul? Gak usah lek toko Mas jam 12 bengi. Cukup nggawa linggis ambek gancu. Cukit cetek, mak cetek ngono. Sip. Oh, suri kok maksud iku nyukit toko Mas ku nyolong Kang Don. Yo mau aku. Lah timbangane kon ribut golek penggawean tok ae. Penak ta iku koyone nyambut gawe sewengi, iso kena gemangan 10 tahun. Meneng anteng di omah dhewe. Lah kate gak meneng ya apa? Wong ancene dihukum Riko iki. Wis salah Mas Azin. Kena ae balik wis. Mang cak wedon ya macul. Ceper ambek Mbak Mina ya nang Tegal. Moro Mbak Ajeng dodolan jamu. Balik wis. Wis, aku gak percaya blas nang manmu. Kon asine mbubrut. Dikira aku iki cak Pandri ya. Tuh.
Ya padha yer lek kon mbek Kang Fadli wong kon anake. Tapi kan aku gak koyo Hendra. Ya blaen nek kon sampe tiru Hendra. Wong arek kelainan senengane nang 47. Wah, lah opo 47? Ya wong lanang sing rapote dawa mbek gawe gincu iku lho yer. Toyoto. Mbok Mina, Nyonya Miske, Mbak Ajeng, Mbok Marlena, termasuk aku. Oh, golongane wong iku ta Yain. Ngono jare Hendra seret enak jare, loman-loman wong iku. Tuku areng nang omahe Mbak Mintul. Kancaku ireng jenenge Rahul. Mari ini padha ireng-irenge kok semon-semonan Kang Don. Lah lek aku kan ireng manis, Hul. Lah lek kon ireng-irenge kopi pahit. Riko timbangane ndlemeng ya Kang Don. Aku ngetano kono lho, ndamis kok ngamuk. Lah lek iku aku ya ora kaget, Hul. Wong bendina ya ngamuk. Pancen kate yo apa maneh wong jiwa loro, iso lanang, iso wedok. Ora masalah ngono nih Kang Don. Lah Riko kok nyantai temen, mosok karo masalahe. Ya masalah apa, Hul? Wong aku ya ora tau melok urusane wong, ya gak ero. Ya mbus. Bundamis kok ngamuk iku perkara ero. Sing ngongkon aku ngepuhi Mbok Mina iku Marlena. Heh. Saya genah kon Hul lek ngomong Hul. Cuma tak jajal kepelan iki cangkemmu. Lah mosok kurang genah Kang Don. Wong sing dikongkon ya aku. Mosok Riko ora dikandani nang Kang Gimun. Oh, ancane biajingan kok lek gimun iku Hul. Ngono lek kondo nang aku jarene sing ngongkon kon iku wis mati. Ancane temenane Hul. Iya Kang Don, suwer. Ancane batang urip tak tewali lek ndase Marlena saiki rek. Woi, pacul we. Kon bisa patul lho. Wow. Sampe sida jamu apa, Mas? Ya jamu sing arek tanyeng tajeng ya apa ngene iki. Lek sing ngarai tanyeng ya akeh ta, Mas. Ana kuda liar, urat madu, cerutulang. Milih sing ndi sampean? Lek ndelok nang awakku koyo ngene iki ya kuda liar iku jeng sing cocok. Wah, ancen cocok iku, Mas. Iso mancang jejeg barang. Sak gelas ya, Mas yo. Iya wis. Soale khasiate iki jos iki. Menan ae. Temenan iku. Pokok mari ki siap-siap lho, Mas. Lek mari ngombe iku, setengah jam kas jengat iku njaluk iku. Ya gampang jeng, engko kare jauh. Ngono. Ya beneran lek ngono wis, Mas. Anak ini, jonya susu sama nang ibu esek dulu. Oh, sik yo tak jukono dhuwit mari iki. Oh iya, Mas. Tak jukono dhuwit sik. Heeh. Lah sampean kate nandi, Bek? Kok iku mang nggo valik barang? Tak emong, Duk, paling iku mang. Lah aku ki mang kate name Miske, kate penggawean. Oh, kate name Mbak sampean. Iki lho tak elingno jamu ya. Oh, wis ora wis, Duk, entas ngombe kopi ku mang aku. Oh, alah, Duk, sakene arek yo. Sing viral iku lho, Jeng. Arek sapa sih, Bek? Barek virale kena apa? Kok aku gak rublas. Lah kok kasep-kasepe sih, Jeng, kon iku, Duk. Lah wong golongane Ferry, golongane Iwan, Roni, Udin, wis diduga maling, viral, Duk, sak donya wisan. Loh, lah nyolong apa, Bek, arek-arek iku kok sampai viral sak donya? Ora kok nyolong, Duk, arek-arek iku. Live TikTok, videone dicolong uwong, terus dinarasi diduga maling. Walah, sakene yo, Bek, arek-arek. Lah iya, Nduk, wis ya, Nduk, aku tak name mbakmu ya dinteni aku. Oh iya, Bek, ya bareng ae gak apa-apa aku ya kating lompro. Ya ayo wis. Nek Nduk tak gak nantenu e, Bu. Gak apa ta, Bek? Gak apa-apa wis, ayo. Saya hop. Minggir timbang tak pacul lho cak wetengmu iku lek niru. Minggir. Sik minggir. Kon minggir. Minggir. Hop. Setalah hop. Alon-alon ae.
Kon nek terus-terusan ngedangi aku sesuai tak pacul wetengmu sing blandingin iku. Pikir kon iki pisan cilik melu ae. Sing sabar, Bos, sing sabar. Orang sabar iku disayang Tuhan. Sabar apane disayang Tuhan apane sih kon kuwi saipet melu ae. Gimana dia, Din? Pak Gimun hilang. Nyonya bingung oleh Marlena. Aduh, kok tepak temen rek. Lah terus yo opo aku lek golek Marlena iki, Din. Aduh, pegel atiku ngene. Aduh, lang masalah cilik ae digedek-gedekno. Alay rek iku. Lebah. Iya lebah, sing ngetup cengelmu iku. Kon ngomong ora teten, ndelokno wong alay barang. Tak wedhek wacul cengelmu modar kon kok wis. Wis ta lah, Riko wis sing tenang. Aku mangko ndek pesen nyonya, kong tenan nang Riko. Wis ta lah, Riko sing tenang dhisik. Tenang-tenang apane? Iki soal wong tuaku, Din. Kon aja melok karo minggiro. Yo ngene iki lek wong elek mogolan. Oh, ndiro-ndiro aku tak loloi doran ngene cangkemmu. Minggiro. Tidak suwale sak taun digawe gak tau genti. Lah iya. Apa? Balena omonganmu? Ake apa? Salah soalnya gak tau genti ambune pasti. Ayo. Yatang urip yu. Pancene pesing ya ambune soal kurek. Yo wis tutuk, Nak. Iya, Bu. Ngono mang kok balik-balik asu ya gak tutuk-tutuk omah. Sini iki, Bu. Kene wis. Loh. Kok jemblang lawangku ana sapa iki? Aku nyemblang lawang opo ngono? Oh, tak kira sapa lah adikmu mang nandi? Mbok, Riko ku lho kurang ta, duit tak kei gitu ku lawan ambek beras iku. Oh, wong tuwek iku lek ana mathok iku, Nak. Tambah loro kabeh. Masih ngono wong sing tas waras wae yo ngaso ta, lha nang Tegal golek kolup barang iku. Oh, ya ora apa-apa. Dikak tambahno menduk awakku iki. Ana apa dungaren? Riko saiki tak kandhani, Mbok. Tapi ojo kaget. Lah kaget apa sih, Nduk? Kono aja tambah gaya atine wong tuwek nerata kae ta. Apa? Ya masalah dalang sing ngebuki Riko iku lho, Mbok. Saiki aku wis ngerti. Masih aku ya wis ngerti, Nak. Lah wong jare bojomu lo dalange wis matek. Lah Riko iku lho, Mbok, percaya kok nang Gimun. Lah kate percaya nang sapa maneh? Wong Gimun iku ya bojomu. Kate gak percaya ta aku. Lah wong dalange sing anu Riko kuwi sik penceger, sik seger waras. Yo. Sapa, Nduk? Iya, Mbok, Riko tak kandhani. Tapi sing tenang lho ya, ojo kaget, ojo ngamuk. Cukup anak-anake ae wis sing males. Lah lek ancen sing anu aku menungsane sik urip nak wis gak usah kon, gak usah arek-arek, wis percuma. Aku dhewe sik iso nak. Gorene tak ijek-ijeke wong iku. Oh, sapa mi ngomong? Tak idane ngene tak butane gak sih? Sapa mi? Opo ya kon sik cilik gak usah melo-melo. Agi ta wis nduk sapa ngomong ta nang mbokne iki? Jarine mang janji gak ngamuk. Aduh, aku gak serantan, agi wis ngomong tak paranane saiki. Riko lek sik ngotot ngamuke gak tak kandhani lho, Mbok. Sing nganteng lek kepengin dikandhani iku. Lah iya, Nak, ngomong ta wis. Giatel temenan atiku krungu wong isih urip iku. Agi Nak, ngomong Nak. Tibake lho, Mbok. Kudu wong sing ngongkon rahul ngebuki Riko iku. Lah terus apa, Nak? Kudu wong liya, berarti lah bolane dhewe ta. Agi wis ngomong nang mbokne iki. Tibake, Mbok. Dalange sing ngongkon ngebuki Riko iku Marlena. Astagfirullahaladzim, tibake adikku dhewe ta. Oh, gak santan aku. Wis gak usah. Kon nunggu wae sik cilik, aja melo-melo. Wis kalau tak melo. Aja melo-melo tak paranane dhewe. Wis pinggir. Wis. Aduh, harus santan aku. Tibake Marlena ta, Nduk. Sing anu aku iki, Nduk, kok beti temen.
Aku dhewe iki gak nyangka, Mbok, tapi Riko meneng ngopo jare anake. Aduh, gatel temen atiku lah salahku apa nak nang Marlena iku. Aduh. Wes ya, Mbok. Lek emosiku saiki mulai tekan bun-bunan sampe metu teko lambe. Tak atasane dhewe wis. Gak usah Riko, Mbok. Gak usah Riko mi. Aku dhewe wis tak cucupe bun-bunane iku. Wes kon niku meneng apa niku sik cilik gak usah melok-melok. Ya apa Marlena kok ditemen konduk nang aku. Mbok, Mas Riko sampe kate melok-melok lho, apa jare anake krungu ah. Terus mbok karep-karepmu pegel temenan nak atiku ngene iki krungu Marlena sing dadi dalange. Masih aku ya pegel, tapi Riko sing tenang apa jare aku. Masalah cek gak tambah rumit ngono lho. Wis mbok karep-karepmu.